Lah wis sembarangan. Oh, seraka. Ora ngajeni tani masalah mboten masalah. Lho, nggih, Bu. Dibelani malah. Aduh, aku tok dadi wong netral bae lah, Pak. Lho, barange kawit coreng ojek kesel-kesel, barangnya metu malah pati didubrak. Ya ora, Bek? Siap. Keprimen. Ora seru-seru lah. Aja seru-seru lah, semangat. Oke. Benar, ada pagawan andara, Bek. Tapi asal itu disapa gitu. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Om Santi Namo Buddhaya. Sedaya kemawon boten kula wiji-wiji ingesane Kapripun kabare sehat, Bu? Alhamdulillah lancar rezekine. Amin. Pipise lancar. mulai dhewe kritis barang. Lho ya jenengane wong ndongaken ya takon masih dhewekan takon. Iya. Sehat, sehat. Rezekine lancar, lancar. Pipise lancar apa ora? Bisnis. Oh ya bisnis. Bisnisnya lancar, Bu. Lancar. Ramane bapake desane sehat. Alhamdulillah. Nyuwun pangapunten ngatur para pemuda, ngatur sene Bapak Dewan, Bapak Camat, Bapak Lurah, Bapak Tangkamil, Bapak Kapolsek. Nyuwun pangapunten ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh. Niki namung ngaturaken kanthi kasugengan sami sugeng nggih Bapak. Alhamdulillah. Sing penting waras slamet, angger awake waras, awake sehat slamet, yo nyambut gawe kanthi ikhlas. Nanti bener, kanthi tunjukkan rukun ngono kepenak. Ya. Mulane pokoke iki sing jenengane kaya dheweke wong cilik. Ngomong sing bener, awake dhewek ndase nang endi? Ndase nang kana, ya sepur. Nang lemah. Maksudnya awake dhewe anggur kita iki. Ora kaya borong kaya cilok. Anu cilok bosok apa kudu? Cilok bosok ya. Arane cilok bosok banget. Cilok wis senjata ki lho. Iya. Senjatane apa, Mas? Senjatane kiai jebok senggol goyang. Empuk sing Iya, rewet. Bor, nang kene iki kon seneng-seneng, ora kon jengkel-jengkelan, Iya. ora kon padu, ora kon apa ya kaya Rika karo penayagan rombongan apa jenenge? Apa jenenge Mbak? Ya pokoknya rombongan SMS. Cuman dilar, masa cuman dilar. Duit, lah, pokoknya apa-apa. Lah kira-kira iki Rika kon libur, ora kon kesuwen karo penayagan. Lah wong penayagan abi bener-bener kok Rika ana kendang barang dijot karepe keprimen. Sapa wonge sing ora nesu. Kawit sore gendingan lenggeran nanti Gatot Kacadan lancar dan bagus. Terus Nanti jejeran lancar dan bagus. iya. Giliran nyong joget serangitan nganggo skarpet dhewek wong wis disungkup wis mandek. Kenang apa mau bae? Ya. Nganggo kayoge kan pada menusuk peranakanku. Perasaan. Hah? Perasaan. Ya. Apa? Perasaan. Anu, Bukut banget Bu Rika. oh perasaan juga nak. Iya, Itu perasaan. namanya menusuk perasaan. Ya ora kayak gue, jenenge semangat ya. Semangat kerja kena dicontoh. Kayak para penayagan, kerak-kerak kabeh ye. Kerage ketek itu ketek. Kerawitan. Oh. Pada kerak-kerak karawitan kabeh. Dia kena dicontoh semangate. Berarti benar-benar ngabekti karo sing dhuwur. Orang liya ya kuyup rukun. Apa? Siki kaya Mas Dalang. Sekarang sebagai Nah, Mas Dalang sebagai pimpinan, mulanya kan
Sing lanang manut banget kan sing wadon. Misale lagi mboten napa-napa. Ya itu bagus. Itu bagus sing penting kan Saling mengimbangi. Nah, iya. Sing lanang juga manut karo sing wedon. Iya. Sing wedon pun harus manut karo sing lanang. Krono kerukunan menjadi satu itu krono kekompakan. Jelas. Contohnya nuwun sewu. Iya. Ini wanci menika wanci sedekah bumi. Ya ya. Masih aja emosi bae nikah ya. Ora apa-apa deh. Wong kae bose dhewe, kae emosi ora kerja emosi karo dhewe. Nek kan bawa aja gelis kae, aja kesuwan. Aja jangan. Mau gelis mati. Ya iya. Jane pikiku nesu malah ditaruh malah sabang. Sing jelas wanci menika namung kasukuran. Nggih, utawi lebih desa. Iya. Anyukure peparingi Gusti ingkang tumanduk marang warga wonten ing kawungan kula. Kawungan lho. Ya moga-moga baik. Sakwise kasukuran memuji keparingi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Piyayi mriki sak kitare dipun paringi waras slamet alis ing sandi. Umpamane sing kaum tani, Iya. ya moga-moga panene sing apik melimpah panene ora ana ama. Amin. Umpamane sing kaum dagang, moga-moga dagangane sing laris, batine sing halal murakapi karo keluarga. Iya. Angger pejabat. Pejabat. Mugi-mugi kemawon anggenipun makarya anten tentrem gaji ke-13 lancar. Angger bakul kijing. Moga-moga akeh wong liyane Mereka kena ngene iki ditanggap ora kemujana hormati. ya liyane bakul kicinan anak bakul ayu, bakul gedang, bakul Ya ora kabeh bakul, kabeh pedagang iki ditongakaken. yang bakul kicin dongak maneh. Ya ora kepenak. Iya apa? Dongakna bae. Moga-moga bakul kijing tetep laris. Amin. Nggo ganti kijing sing wis bodol. Sing urung dikijing ya dadi dikijing, dadi kok bakul kijinge laris. Oh, bine tenger. Diwai tenger kaya kuwi ora merga werna-werna. Oh, bine. Ya iya nggih pripun. Angger sing seneng kowe selingkuh kok mrene kowe. Angger sing seneng ora ki, dalange urung bojo kok ngerti selingkuh bareng ya. Ya ngerti lah. Ayane Ya kan narasi lah kok ngerti bojo sih kaya ngapa. ayane Kowe dosane Ya kudune bojone karo nyong. Ya metune tuyul. bojo karo bajang kok. Bocah. Lah wong dalang muda, ya dalang asli kene lho, Mas Bawor. Pokoke dalang udah jempol. Ora apa ora ngerti-ngerti nang kene iki ana pikiran dalang. orang pikiran kaya kedele lah pikiran tukul Nah, generasi muda generasi muda. yang akan mengangkat jiwa seni. Nah, Wayang ya iya, apa-apa ke kena jenengane masyarakat makmur, adil, apa ke nang kene sebutke apa disik pimpinane. pimpinane contohnya Bapak Kades, Bapak Kades, Bapak Sudarto, Bapak Sudarto, nggih. Bapak Panitia, Bapak Mandore, Bapak Kendi. Nggih, Pak Mandor. Oke, para panitia sanesipun. Nah, terus malih Ibu karo ibu beda nerima. malih niki enten wae YouTuber sing wis kondang. YouTuber Lah, Mas Jeblek. nggih tapi jeblek. Nah, pokoke Tapi jeblek. niku YouTube kondang kalopo. Nah, ya mulane Channelnya. mulane nang kene iki apa senenge iki kaya kowe. Sing jenengane wayangan lho kepengin ngerti. Iya. Apa jare ditarik kurungan iuran ora. Boten ki, Pak. Boten. Tepung tangan ya tepung kabungan tekan. Seneng ya Bu ditandana wayang nggih Pak. Nah, tahun ngarep mandi napa boten? Mandi nggih. Tetep nggih dalange dhewek
ini selain terus Oh, itu jenenge doakan. Sederhana. liyane pada disengi ora disengi mbok contohnya bapak panitia nyuwun pangapunten Iya. anggenipun belani membentuk kasukuran Ayo. ini bener-bener dia itu prihatin Pak Mandur. Pak Mandor, Pak Lurah, Pak Agus, Pak RT semuanya Bapak Panitia bener-bener guli belani ini orang Tiawan, orang ngerti kanggo kasukuran bilani Kok disit? Ini jenengane Saru. Saru. Karo bapak panitia kok ngarani orang ngerti awan, orang ngerti komuni. Berarti ngarani orang weruh. Saru ki ora? Saru. Ya, Saru. Saru, Bang. Cocok. Saru. Masa panitia bapak panitia ganteng-ganteng kayak kae. Mademe be pada wah ana sing nuring, ana sing ngomongku apa jenenge blangkon. Maksudnya orang kok karena ngarani orang itu Lah tidak wong orang ngerti. dia itu orang yang cerdas, dia itu ya orang yang paham, dia itu benar-benar dia baikun itu besok segalanya. Maksudnya itu orang tetangannya itu orang ketang setitik, kudu baru ngerasaknya bapak panitia. Oh, ke Saru maning. Masih kok ngerasa kenapa panitia itu boleh ibunya. Orang bapak Pak Roke. Loh, Atuannya Pak Roki, ini terasa kenal. Ngerasa apa? Lawan kami ini ngomong jare orang ketang setitik, lah kowe ngerasa kenal karo bapak panitia. Ini Pak Mandor tak rasa kenal ini. Oh itu jadi goblok. Lah keprimen ya. Tari basan atau bebasan. Iya. Pilih bapak panitia para pepunden wonten ing desa mriki niku duli nyambut gawe nanti harus keringet. Nah, kowe nyang. Ini ora, Bu. Ini anak panitia sirang arep banyune kaya ngapa kok ndak takon adus keringat. Iya kecut. Jenenge Saru kowe. Pak Lurah Lho ya, Pak orang lek lho masa Bapak Lurah kabeh-kabeh panitia adus keringat ke Saru. wong jomblo ki kaya wong jomblo. Maksudnya kowe iki suarakan ngene, satu menghibur ora ketan sedikit, kowe iki dijaluki keringet kanggo masyarakat tele. Oh, dari hiburan. Dari jaluki keringet ora ketan sedikit masyarakat. Ya, masa wong keringet ini jangan bunyi ya orang karu-karuan. Masa jaluk keringat. dua dipotong. Ya Pak Mandor apa jenenge wong keringet nyong. Ya Saru maning lah. Jadi goblok banget tadi oke, pokoknya ngomong sih Ya goblok. keprimen. Maksudnya gue panitia itu bener-bener lahir batin belani desane kamu manten not gue nanti banting tulang. Nah, gue apa ora Saru jenenge kurang ajar. Ana bapak panitia untuk batin tulang. Lah iki ora ada remuk. Banget. Orang ketang aja utang dilakoni bisa syukuran. Sit. Lah wong utang ibune mau didur. Ora ketang adol utang yo ora Ayo, ngono. Orang carape kepriwe carape kepriwe. Caranya ngene iki. Anane wong iki ye, bapak panitia. Kabehan serombongan karo bapak lurah. Nganakna keramaian, nggo memetri bumi nang dinasiya wong iki ye. Ya iki ye wujude ye kaya piye. Sebulan penuh uli kumpulan nggopi masyarakate Kabupaten Lor. Seneng yen iki wujude wong iki ye wayangan. Oh, maksudnya kayak dia. Kaya piye? Oh, Anu Kang Bawor. Oke, orang nanti tari basan itu goblok. Kang Bawor. Dalam Kapripun? Aja tampil niki nek pripun nggih nek sing seneng nyenengi bojone wong kepriwe ya? Kita anu barangnya kita jadi banget. Pak Camat begini. Niki malah jan orang barang itu tak boleh bojoni wong bae. Adi kubur apa ya? Lah maksudnya pripun? Ya mboten pripun-pripun dados iki nggih wonten masalah pribadi anu kancane curhat dong niku. Nggih wong jelane nyenengi bojone wong ya ora kenal. Ora pareng kados niku. Tidak boleh. Ya
ijo-ijo aja diunduhi sing abang ya pirang-pirang duwe kanca aja dirusuhi sing lawan ya pirang-pirang anak-anak tembangane Tembangan apa? Tembangan anu benar ora ada pirang-pirang apane. Ya pokoknya sing penting ya orang kena sing werna-werna. Ya ya. Pangapunten nggih para pemuda ingkang santun sing nerak untuk mriki. Sing sami rawuh disebut. Atos dene panjenenganipun Bapak DPRD Bapak Harun Arasid Rawuh aturaken dugi panuwun ingkang tanpa pamit. Iki kene takon. Bapak Lurah Sukarto. Iya. Panjenenganipun Mandorek Bapak Hendrik nggih alhamdulillah sampun Nyong ketakon karo Bawol. Awit mau macani Bapak apa DPRD Harun Arasid. Wes sing penyanine sing kaya apa? Jajal. Kudune Rika kene nang iki. Boki salaman lho. Boku malah langsung maju nang kene. Jajal nyong ketakon arep sing kaya apa jajal? Bapak Harun Arasid sing kaya apa? Jajal sing mubur bapak-bapak karuan masa ibu-ibu. Sing kaya apa jajal? Bapak Harun Arasid ya. Apa jajal mubur? Ya. Wis tenang. Aja dene kok namen. Aku aja jajal golek sing anak-anak. Sing kene ya raya bareng. Bapak Bu. Orane ora rembang karo bedhiyo. Sawangan, Nek. Ngandenyo apa lah dinaya apa ayo. Loh, jadi jiwa apa ini pokoknya? Dia itu pepundin saya, Bapak Harun Arasid itu pepundin saya. Oh apa iya? Pimpinan saya. Oh apa iya? Yang mulai dengan dia penyanyi jajal. Yo Bapak maturaken syukur rawuh Bapak. Iya. Matur nuwun sama sak rawuhipun. Mugi-mugi mawon rawuh panjenengan berkahi kula sakonco ingkang samake kesuk tindak wonten panggung. Dia temenan Bapak Harun Arasid. Terus nggih. Bravo. Jajal anggar Pak KDC nang ndi sing ndi? Bapak Sudarto. Iya Bapak Lurah. Sing ndi? Yo Bapak Sudarto. Jajal. Sing badan tapi nek ora ngerti. Apa pokoknya? Apa laporan sing mau putrane foto karo Rika? Simpulane foto Arono. Iya. Bapak Sudarto. Iya Bapak Sudarto di Jajal Pak Lurah. Kabupaten Lor. Oh jenenge Pak Sudarto itu mah yang paling hebat. Anartine. Ada Sudarto. sungguh sebagai pimpinan atau kepala desa songsong agung nang desa Agung Anten Lor. Ya Sudar. Dari hati tulus niatnya akan mengabdi kepada desa Agung Anten Lor. Toladan dia sebagai tokoh masyarakat di desa Agung Anten Lor. Mula Bapak Sudarto. Kena penyanyinya kena gue contoh. Penyanyinya kan menang. Tapi nang wajar pokoknya penggalinya kayak harus sapa-sapa emang. Orang gede orang cilik orang suki orang melarut kayak pada baik. Direngkuh. Mulanya sih ngendi penyanyinya Pak Lurah kene. Wajar ngomong dong. pokoknya lanang. Ya orang jajal dikoreki. Jajal. Monggo dari kan oke. Dari kan salaman sebenarnya orang ngerti lurah yang kayak goblok banget ini. Bapak DPR Sama akun, aku tidokna Pak. KPR kamu tidokna. Mandor aja tidokna Mas Mandor. Pak Mandor matur nuwun sangat kami kula menika ingkang sampun dipun paringi rezeki dumatanipun Bapak Mandor Bapak Mandor, bos geblek. Bos kowe apa geblek? Geblek. Ani beliau Bapak Lurah itu pangapunten Pak Lurah. Bos. Jangan terima dulu. Ada kayak gane. Oh, niki termasuk pepunden juga. Yang namanya pepunden itu Karangtoro. Karangtoro itu bisa dikatakan
Pak Lurah dipunake tanggung Pak Lurah. Iya Pak Lurah. Lalu ngerti ditidokno bro mau. Dedek ditidokno nggih karo Pak Mandor. Kate tidokno curna bae. Ora. Oh, Mas itu. Monggo Pak Lurah. Kok pilih badhe ngendito? Nggih nek kok napa monggo. Yen ora ditutur sembunyi. Terus boten lah. Boten menawi boten kok pilih badhe nyakar. Pilih. Napa badhe kali oleh. Ibu Lurah sekalian meninggal panggung monggo Bu Lurah. Monggo tepuk tangan buat Ibu Lurah. Wes lagu. Oleh wes lagu mawon. Anu lagi tapi ra wis lagu. Tapi jangan kali Ibu Lurah nggih. Monggo Bu. Jaluk dijemput gue di Black. Ayo Mas Kucil, cintaku, ayo Mas Kucil. Kalau dia mengasalkan diri sendiri, ya bro, mau sih berat bro, Sampai Bu. jadi jangan Request lagu napa? request lagu kopi dan Oh, dalam sayang. lagu itu Napa? Arjuna Ireng. Arjuna Ireng buang. Arjuna Ireng. Niki Bu Lurah nyuwune nembe selendang biru, Bapak. Arjuna Ireng siap pakai penyanyi pakai tok makan mau nembang. Nggih, biasanya nggih Arjuna Ireng 300. Mari tenang anak-anak naga ora. Selendang biru ya rongan. Sembelih Ora beda, boten Pak. Boten bisa anu jero. Ngisi-ngisina. Monggo sinten ayo Arjuna. Arjuna Ireng. Nah, Ya anak. Ayo dalam wadon bahasna. Arjuna ora. Dalam itu yang dangdut kaijeng. Iya, monggo. Arjuna Ireng nggih. Tapi lho, anu boten anu joget Bu. Anu akira, udah ngopi. Lah wis satu tahu lah Bu. Ya nggih nyuwun pangapunten gitu nggih. Makanya pesanan dari maju gitu. Saya boten tahu Bu. Siapa? Pak Mbok pilih panjenenganipun Bapak Harun Rasid. Kali kalian itu. Kenapa Pak? Pak Mandor. Boleh saya jemput? Orang kerja. Pak Panitia sinten? Pak Luki. Pak Ruki, nunggu Pak Ruki. Bener. Enggak. Kali anu Ibu Lurah Bojong. Bu Lurah Bojong iki Bu. Lurah Bojong. Iki kakinya kayak nyem ya. Ibu Lurah Bojong itu benar-benar orang yang cantik. Oh iya. Dia itu orangnya anggun, benar-benar sebagai ibu. Ibunya Lurah Sembojong. Tapi yang berkowe kayak ceruk. Boten kula lagi goleki garwane Wano Mas Gebles iki Bu ya. Isna. Bu sinten iki? Anu Mas Mas garwane boten Isna nggih. Boten teng liya. Oh, iya garwane. Di rumah tetap dia itu buka channelnya Dobleh. Gebles. Juga ada permintaan dari Ibu Bedan Rita yang minta lagu ini. Oh, Ibu. Dari Ibu Ana dia minta Lestari. Oke. Oh ya. Dari
dari Ibu Harum. Dia minta lagu. Aku kumpul karo Ibu Panitia, Bu Ana. Bu Ana apa sih? Wah, jangan temenan, wah sip banget pokoknya. Yo Madang beberapa, sama boleh biasa mereka ada jajan. Para Ibu Harum. Lah iya karo Bu Arum, lah iya. Mulanya Bu Ana minta lagu untuk suami tercinta Bapak Hari. Iya, Bapak Hari kan enak. Bapak Hari, suaminya Ibu Ana. Iya. Minta lagu Lestari. Lestari. Ayo, saudara. Salah. Lestari. Terima kasih ya, Bu Ceplek sudah menyawernya. Wah, moga-moga YouTube tambah sukses. Oh, dia YouTube-nya beberapa ribu subscribe kok pernah ajar. Pokoknya dari mati itu. Saya nyawer sebenarnya dia orang tidak apa-apa nih guys. Nyawer semono itu pendapatan bahan. Pendapatan sebilang. Aduh, Pak Mandor yuk Pak Mandor. Halo Pak Mandor, ayo kita jemput. Bismillah. Jemput. Ayo Lestari. Yuk, Sadran. Beralih. Ya, dari Purbalingga. Oh iya. Yung pangapunten Mbok Biningan 100 liro dalem. Kandanipun Bapak DPR, kandanipun Bapak Harun Arasid tinggal saking Demokrat. Monggo potong 100 menapa. Nggih niku Bapak. Harun Arasid. Nggih, Kakang Bapak Harun Arasid. Sewu kutho jere. Demokrasi Demokrat. Sewu Kutho niki. Pak DPR. Ada teman siji bangel. Tenang lah. Laku. Jere. Aku boleh sewu kubung jangan orang patut. Ada sewu kutho, ada bojo loro. Terus mau Pak Panitia ngesaken lali janjine karo Kidung Kolosebo. Lali janjine dhisik. Aku tuli mikir kumun Nang apa? karo buluran. Nang apa? Buluran kene, Bu Sidarto. Iya sih. Mari nyong kan takon munggah. Mriki dhewe. Jangan aku tuli isi. Sebule apa? Nyong mutan di anu Ganu. Buluran Sudarto. Iya. Kepriwe? Curhat karo nyong. Iya. Curhat karo nyong. Kayak Mas sekarang curhatnya kayak ciblek nangis karo nyong. Ibu nangis sakit. Iya nangis ciblek. Nyong jaluk nulung banget lah. Lu kayak gini nopo? Walapak kowe ora ngerti lah. Kulo boten ngerti kepripun Bulura. Walapak Lurah Pak Sudarto kowe siki selingkuh. Ada berita hoax. Ya, tadi deh berita hoax kan dari Buluran karo Pak Lurah padu gara-gara ciblek. Iya. Loh, aku ngomong nyatane ditukna bebelem Bulura ki curhat karo nyong nganti nangis-nangis. Lah yo ya Bu, lah kayak nopo Bu? Iya bapak nyong nggih kana Pak Lurah ki anu selingkuh. Lah kali sinten awis pokoke karo wong wadon, wong tuwa kene. Lah wong putih, lah pokoke Pak Lurung dina pe ora kondur kayak gitu. Dina ora kondur. Lah itu yang ngomong dah jadi menang aja kita selingkuh. Wah, ada pokoknya kemarin nyong nganti ngarep banget Brek. Bulura kagak terus. Lah sing kepripun tulu lagi Brek, melu goleki lah. Goleki sinten goleki Brek kesini karo bapake. Sinten karo bapake. Ayo tulu lah pokoknya. Lah pokoknya gak ketemu ora sampe keker-keker kayak gitu. Lah nyong ora gelem. Lah boten aku lah kudu lah tulu lah. Tulu lah. Kenapa sih orang bilang? Nyong ora terbati. Kenapa sih? Selingkuh karo DPR. Proteksi diri dan hidupmu. Pak Lurah kok ngomong karo kowe. Pak Lurah angel sida karo kowe. Pak Lurah itu musibah bagi kamu itu berbahagia. Nah, apa sih? Lah umpamanya kalau sana karo kowe malah apa? Lu jangan apa-apa. Berarti Dari Bob. Hei Bob. Hei. Halo, hai, halo. Cici Drek, Pak Lurah selingkuh karo Cibrek. Paru apa ora karo ya ora patung. jangan apa-apa. Iya, ora gak kaya. Pak
Pokoknya maksudnya main ya lho. Bikin ada blak ya luar. Anak wayang itu udah tak tuku blak kok blak orang bocor gitu. Kok wis duwe blakon? Orang maksudnya anu blakon dia blakon sih. Sewu Mas Dalam. Jenengan dari sekolah. Belum pun lulus SMK. Oh, sabun lulus. Tiga bulan. Oh, teman SMK kepilih. Oke. Jurusannya? Jurusannya pedalangan. Oh, jurusannya pedalangan tadi. Oh, jurusannya tarik. Bukan pedalangan nih kalau kepek-kepek nih kok. Jurusannya pedalangan. Berarti pada kalau Mas Ulum. Mas Ulum ya pedalangan. Itu ngerokok. Akhirnya bedanya ya pada baik. Apa? Yang ya SMKI. Jurusan apa? Jurusannya Studio Prokerto. Ya. Bisa nih. Aku kena deh. Ya udah, lari janjinya udah. Musik. Umi Teguh. Diaturi tindak tangguh. Umi Teguh yang dari GRM Musik. Oh, nggih siap makan nggih. Niki nggih tak paringaken Ibu Sinde. Si Jorondo karo Jondo. Baru dia tetap diturut-turutkan. Tapi mangke, monggo ya Mas. Berarti nggih siap. Ayo Umi Teguh. Umi Teguh yang punya GRM Yang punya Musik. GRM Musik. Monggo. Ya Sepote Mas. Sekalian dari Buluran Bojong monggo. Oh, jaringan dong ya. Monggo ini. Oh, monggo Umi. Ayo dari. Mana? Ayo. Sini Umi. GRM Musik. GRM Musik monggo Umi. Oh, anak memiliki organ mriki Ayo buka. Umi Teguh. Ayo. Yuk, sokok nani ya, sokok nani. Ayo. Udah nyanyi. Ya. Yuk, ini yuk. Juga dari Mas itu tadi minta lagu Janda Baru sama Janda Kembang. Rondo. Bok janda baru kalau janda kembangnya kan janda kembang. Iya, kembang kebelah. Kebelah apa, Bor? Langsung. Mereka ngarani lo kayak tebelak. Kayak umpamanya darani tebelak. Kayak kono kene anak tebelak metutuk. Anaknya ini karo Rika. Dari karo baja karo nunggoni. Warung jual piring. Ya ngomong apa sih itu boneka kalian gue bicara kowe. Nah, kebrek nang kono garing.
Sehat ya. Pokoknya langsung. Nggih pupute ngrasa. Sukses kabeh. Amin, amin. Moga-moga sing lancar, sing waras, sing selamat, sing laris tambah laris, sing luru kayu dadi kayu. Janda baru. Biyen mulo Sri Ramu. Hah? Oh, Sidonondo ya, Sidonondo. Lalu jalukane Sidonondo karo janda baru. Gandeng atiku gedegan. Ya, anu Sidonondo dulu sini. Nggih Sidonondo ibu ngomong Bu. Sidonondo. Kan? Oh, ibu Sidonondo gimana manggo? Aduh ayo gitu kan. Radio udah kita bukan dikira. Aurora kamu nanti ada banding ada ayam. Wah, gini dia mau ada ayam ke pinggir sih. Jauh namanya udah baru itu itu Antoni ini. Ya. Oh, jangan Sidonondo. Oh, Pepunden, Pepunden. Masyarakat wonten ing desa kawung-kawung. Kawungan lor. Mulane anak pari kami. Apa? Pari kami jangan santen. Lawuhe telur. Rohan. Ora lawuhe Asin. utuh. Jangan santen. Lawuhe telur semur. Ya, terus. Nah, kawungan telur pokoknya subur lan makmur. Iya. Mereka orang ngomong cakep, Ya, cakep. Ya, ya, ya. Jangan santen, lawuhe telur, apa nih telur semur. Ya lah, cakep. Kawungan telur, semoga subur dan makmur. Oh, cakep. Kahar jangan santan ngumbene es. Apa? Iya, ini kawungan semoga sukses. Iwak bebek diwadahi kaleng. Cakep. Siji pre kaya cek anu udah susu kaleng. Mereka mesti ngarani yang celeng, Mbok. Ora. Ya apa ngomong iwak bebek ngene? Nah, iwak bebek wadahi kaleng. Iya. Siji pre kaya umbe susu kaleng. Susu kaleng. Susu kaleng. Apa? Iya, kompor kenang susu. Kompor kenang susu. Bawor ada asu. Anak susu go nyiram kelapa. Cakep. Kayak asu. Monggo lagu-lagu mari nomor pripun? Oh, siap. Nggih. Monggo. Ingkang sampun ngeresaken sinambung mangke wonten guru